pepanggian renungan patinan Kikaji Purantoro Rebu Pahing 6 April Euro likur ingkang kacausaen dining pendeta Yahya Teta bewirita kanti Ira-Irahan gamblang nalika wis kelakon wasan saking Injil Lukas 15 ayat 3 dossa tunggal ngantos tigang doseskawawan saking lambbaga Alkitab Indonesia Bosejawi tahun 1600 sang dosa sekawan. Gusti Yesus nuli nimbali sekababatulas diajak misah sarta dipangan diikani titenono. Titantenana kita saiki padha lunga menyang kuda Yerusalem Lan kabeh sing wis ditulis dening para nabi bab putrane manungsa bakal kelakon, Panjenengane bakal dipashake marang wong sing dudu bogso Yahudi lan bakal disawenang-wenang diso sio lan diidoni panjenengane bakal disiksa lan disedani nanging ing Dino kattelune panjenengane bakal wungu maneh nanging poros kabar ora nyandak babar pisan opo tegese pangandka mau kabeh awit pancen kagawi samartumpraping poros sekabat nganti podo ora ngerti sing sakmene mekaten sabtu gusti ingkang rahayu saben tiyang ingkang migadosaken lan ngistokaken ing gesangipun Husiana. amin <tuh> poros direk tatuwi marang omah Kang Nembi Kesripahan kerep ana crita saka brayat bab tondo lan uga pangandikan sadurunge suwargi sedha kabeh tondo iku lagi cetha dingerteni nalika suwargi wis sedha nanging nalika ngadepi ora ngerti lan durung cetha apa tegese iku sekababat iku paling rumaket karo Gusti Yesus Gusti Yesus terus paring pangantikan anggone bakang nglampahi sangsara jiisedi lan wungu maneh ing dina katelune nanging Injil Lukas nyariosake por sekababat ora nyandak babar pisano tegese panganika mau kabeh Sakab lagi gamlang, nalika wis kelakon. Ang napa pawarto yen durung nate ngalami. Malah senajan wis ngalami, por sekabat iku anggg bisa ngantepi pangan digai Gusti iya ora gampang. Luwih seneng nuruti karpe lan penggen anne. dewi tinimbang, nyuraos lan ngistokake sabda piwulange Gusti <tuh> urep prawacaya iku dadi dasar sing bakoh ing pengarep-arep kang bakal kita lakoni mengkene saiki durung cetha Isi samar landasare ya mung amarga kita prawacaya marang sabdo pangandikane Gusti. Ing mongso prapaskah iki kita mengeti lan ngeraos ngeraosake lelampahane Gusti Yesus. Rahayu wong sing mantep anggone prajaya. Amin. Tuntunan kanggo raos, Katuran niti pengalaman panjenengan. Menapa wonten kersane Gusti dadi gamblang sakwise kelakon ing urip panjenengan. Sumangga kita dutusno. Ki Gusti kaula ngrumaosi lan nyakeni kawontenane kawula lan asring boten saget Mangertos menapa kang dadi sabda lan kersa Gusti. Mugi Sang Roh Suci tansah memulang lan nyantosaake kawula lumampah ing margi ning kawijengan. wonten ing Gusti Yesus kawula nyuwun. Amin.